Sematan dalu punika kula pendhetaken setunggalipun riwayat saking sahabat asmanipun Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas niku mlebet wonten ing kelompok Al-Abadilah. Al-Abadilah niku maknanipun sahabat-sahabat ingkang ulama-ulama mudane sahabat nggih, ning asmanipun Abdullah danten. Enten Abdullah ibnu Abbas, enten Abdullah ibnu Umar, enten Abdullah ibnu Mas'ud, enten Abdullah bin Amru al-As ngoten. Niku ulama kabeh jenenge Abdullah kabeh, ceh nom kabeh ngoten. Lah nek Abdullah ibnu Abbas niku piyambakipun ingkang dipun paringi gelar Turjamul Quran. Turjamul Quran niku maknanipun ingkang nerjemahaken, ingkang ngartekne, ingkang memahamkan Al-Qur'an niku wau. Nggih. Nah, piyambakipun nika dipun dongaaken dening Rasul kanthi kalimat Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu fit ta'wil ngoten. Ya Allah jenengan faqihaken lare menika babagan agami lan jenengan ajaraken dumateng piyambakipun ilmu takwil. Takwil niku tafsir. Katitik kabukten bilih wonten ing muridipun wonten ing tabiin niku kathah muridipun Ibnu Abbas niku ingkang ahli tafsir, enten Mujahid bin Jabbar, enten Tawus bin Kaisan, enten Hasan al-Basri lan sanes-sanesipun niku rata-rata ahli tafsir ngaten. Nggih. Dipun lajengaken. Nah, piyambakipun ngemutaken dumateng kula jenengan nggih. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu saking sahabat Abdullah ibnu Abbas mugi Allah paring ridho dumateng piyambakipun. Nggih. Abdullah lan Abbas. Abdullah niku putrane, Abbas niku bapakipun. Lah Abbas niku bapakipun Abdullah. Lah Abbas niku rayinipun Abdullah. Abdullah niku nggih menika bapakipun Rasulullah. Hina suila nalikane Abdullah ibnu Abbas niku dipun tangkleti. Nggih. Ma khairul ayami dina apa to sing paling apik? Wa ma khairus syuhuri wulan apa to sing paling apik? Wa ma khairul a'mali lan amalan apa ingkang paling sae ngoten. Faqala dipun jawab dening Abdullah ibnu Abbas khairul ayyami yaumul jum'ah. Nggih. Dinten ingkang paling sae niku nggih menika dinten Jumat. Sik. Anderek tanglet. Jumat dinten niku enten pinten? Pinten? 6. Tek 6. Ngitek ngelong iki. Nggih. 7 nggih. Mboten, dinten niku asline niku namung 3. Dek wingi sakniki sesuk. Nggih ta? Namung niku tok. Nggih. Mbok sesuk jenengan teko yo, dinane namung 3, dek wingi saiki sesuk ngono ki terus. Kemarin dek wingi niku perkawis napa nggih menika pengalaman ingkang sampun kula jenengan lampahi, nek pait ya wis rampung. Nggih. Rasa dipikir sing ndek engko dipikir kurang mengayan. Nek nyenengne ya wis bubar yo an. Cuma sekedar jadi kenangan. Nek hari ini dinten menika napa? Takdir ingkang gelem kula jenengan kudu jalani. Nek sesuk niku dereng genah, dereng karuan. Sesuk ketawan jenengan sing urip mboten? Nggih. Kan mboten genah ta niku. Nek karepe jek urip ta niku. Lah uripe kok penak. Nah sasa niku kula jenengan niku uripe ya ora pati penak ning kon mati ya moh. Ngeten. Nek dinten niku asline namung 3 walaupun dikai jeneng 7 niku tetep 3. Lah saking 7 niku nggih dinten ingkang paling sae niku dinten Jumat. Kenapa? Nggih. Li'annahu amargi Jumat niku sayyidul ayyam, dinten ingkang paling sae. Atahullahu taala
li hadhil ummatil Muhammadiyah. Amargi dinten Jumat niku ingkang dipun paringaken dening Allah dinten ingkang sakral kangge umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek tiyang Yahudi niku enten dinten ingkang sakral. Nek tiyang Yahudi niku dintene dinten Sabtu. Nek tiyang Yahudi niku nek dinten Sabtu niku kon prei ngantek sing golek iwak niku mawon. Niku nek Sabtu niku mboten itu golek. Leren. Ning jenenge wong Yahudi niku memang pokil, dhisik pokil teko somben ya pokil terus. Ngeten. Dina Setu ra entuk golek iwak, dina Jemah sore pasang badong. Nggih. Nggih, badong nggih. Badong niku napa? Nggih. Jebakan iwak niku lho. Ngeten. Nggih. Nek kepis kan ada iwak, nggih to? Nggih, nek kepis niku ada iwak, ning nek badong niku kangge merangkap ikan. Dados Jumat sore pasang badong, Setu ra ditiliki leh njipuk niku minggu esuk. Yahudi ngeten niku. Ngeten. Ning nek dinten ingkang sakral kangge tiyang Nasrani niku dintene dinten Minggu. Lah, kula jenengan umat Islam, umat Muhammad dipun paringi dening Allah dinten ingkang sakral niku dinten Jumat. Bismillah. Alhamdulillah. Mula kula jenengan nek Jumat niku leren prai. Prai kok dina Minggu niku Nasrani. Prai kok dina Setu Yahudi. Nek wong Islam niku praine Jumat. Ngeten. Nggih. Lah nek ngendi enten? Enten setunggal hadis mungkin jenengan bika wonten ing kitab Minhajul Muslim tulisanipun Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi babipun bab ibadah sub pembahasan wonten ing bab salatipun mengke salat Jumat mukadimah mengke setunggal hadis. Hadise napa intinipun? Pokoke selama srengenge niku jek jedul saka panggonane angslup ana ing panggonane sebab mengke enten dinten srengenge niku pun mboten jedul saka leh jedul niku saka nggone angslup kapan dina sing paling akhir ngeten ning selama srengenge niku tasih jedul saking panggonanipun angslup saking panggonanipun mila dinten ingkang paling sae niku dinten Jumat. Kenapa? Nggih. Khuliqahu Adam. Dina Jumat menika kala dinten ingkang dipun ginakaken dening Allah kangge nyiptakaken Adam. Wa wada'ahu fil jannah manggenaken Adam niku wonten ing swarganipun. Panggonan ingkang mulia, panggonan ingkang sae. Ciptaane dina Jumat dideleh wonten ing swarga niku nggih dina Jumat. Ning setunggal kesalahan ingkang dipun lampahi dening Adam nyebabaken piyambakipun kedah dipun deleh wonten ing bumi. Wa wada'ahu fil ardi. Dipun deleh wonten ing bumi kangge nyuceni setunggal dosa niku wau. Niku nggih dinten Jumat. Wong jane Adam niku pun kepenak wonten ing swarga. Ayatipun kun ya Adamu kun anta wa zaujukal jannata wa kula raghadan haitsu syi'tuma wa la taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minal dhalin. Ya Adam, kowe manggono ana ing swarga, manganno karo bojomu, anta wa zaujukal jannata, kowe karo bojomu manggono swarga, manganno sak gelem. Ning wala taqrabu hadhihi syajarata ning wit siji iki jambak cedhake. Nah, nggih, Adam kali Hawa niku malah mboten namung sekedar nyedak. Nggih, jebakanipun iblis, nggih julikipun iblis, piyambakipun dipun godha. Adam dipun godha kon ngrasani moh wong larangan kok ngengkel, ngoten. Lah, ning ternyata iblis niku nggodha nggih Hawa. Se. Karang Malang niku nek pilihan lurah napa yang nganggo amplop? Nggih. Oh nggih, kula nggih namung teko. Jenengan kaya amplop ngoten nggih gelem? Kepurun. Jeneng kula gawakne nggih. Lho kan ngomongnya namung amplop.
Nggih, pilih amplop napa isine? Nggih, isine undangan mengke nggih. Nggih. Nah, biasanya kayak amplop sosok niku wong lanang niku dikei domo. Ning amplope kan wong wedok semprintil. Ngoten. Lah sama, memang ngoten iblis niku piyambakipun sing paling nyamleng, sing paling gampang digodha niku wong wedok memang. Mulai enten kalimat ngeten, omahe iblis kuwi mau, omahe setan kuwi mau bolongan. Panganane setan sing haram, ombenane setan sing memabukkan, suarane setan kuwi suling, nggih. Lajeng kantore setan jenenge pasar. Nggih. Lah kendarane setan wong wedok, perempuan. Ngeten, mula wong wedok niku kangge kendaraan paling gampang niku. Mula nggodha Adam ra kontal nggodha Hawa. Lah Hawa niku ngrayu bojone. Mas, nek tak pikir-pikir ketoke omongane iblis ki apik. Umpama dicoba ngono piye? Lha sampean ki piye larangan ngengkel. Ngene Mas nek sampean mau sing nyoba tak aku. Engko nek penak apik, engko sampean melu. Ning nek engko nek elek sampean wis mati-mati nek aku ngoten. Lah wong lanang kok ditantang ngono. Masa bojone mati. Nggih. Wong-wong wedok niku walaupun galak rapati ayu, niku nek mati golek ngono ku yangel lho nggih. Nggih ta? Nggih, mula ibu-ibu niku disayang. Ngeten kalimatipun, perempuan diciptakan bukan dari tulang kepala. Kenapa nek diciptakan dari tulang kepala dia akan gila pujian, gila sanjungan. Perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki, dia akan dicaci dan dihina. Tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk yang paling bawah, dekat dengan tangan untuk dilindungi, dekat dengan hati untuk disayangi. Nggih. Mula mbah kaya ngapa bojone awake dhewe niku pokoke disayangi sebab napa golek ngono kuwi angel. Nggih, mang teko sing bojone mati, sing wedok mati, golek ngono kuwi ra enek. Gitu. Nggih. Akhiripun nggih Adam ora kuat digodha dening iblis dening Hawa, akhiripun wong loro niku ngrasakne buah larangan. Nggih. Niki, buah larangan. Ingat, tidak memakannya, mung sak cokotan. Ngrasakne. Ning dadosaken piyambakipun amargi niku setunggalipun larangan, maka akhiripun ketika ngrasane buah larangan niku, akhiripun auratipun terbuka. Mula sapa sing duwe aib, sapa sing duwe dosa niku mesti dadosaken piyambakipun aurate terbuka. Aibnya akan kelihatan. Nggih. Akhiripun Adam kalih Hawa wis penak-penake swarga, gelem ra gelem dipindah nang bumi, piyambakipun nebus dosa, ngresiki dosa. Piyambakipun wong loro niku dinggon sing beda, iblis diguwak teng laut, wis bagian sanesipun ngendika sijine ning napa Bangladesh, sijine teng India. Ulama sanesipun ngendika beda. Ning intine Adam kalih Hawa niku beda nggon. Akhiripun Adam kalih Hawa niku lan ndonga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Saben mandeg ndonga golek-golekan bojo niku mboten ketemu. Ngantos 200 tahun. Wong wonten riwayat umure Adam niku 1050 tahun. Gitu. Akhiripun sak sampunipun 200 tahun wong loro golek-golekan, nek golek wong nek sakniki ra gampang. Tik sing minta Sherlock rampung nek sakniki. Dhisik rung enek wong. Teko wong ra enek wong akeh wong loro kuwi. Hubung-hubungan 200 tahun. Akhiripun sak sampunipun 200 tahun piyambakipun dipun panggihaken wonten ing Jabal Rahmah. Ingkang nate bidal haji napa umroh sok-sok biasane diampirke teng mriku. Ning nek teng Jabal Rahmah niku ra entuk ndonga, ra entuk dzikir, pokoke mung rono tok. Niku nggon makbul kangge Adam kalih Hawa, ndonga. Nek kangge kula jenengan makbule ndongane niku makbul mboten teng mriku. Ning teng pundi? Sing nate umroh niku lho. Nek sing urung salah urung. Dadi randang budal ki do ngopo to? Nggih. Kurang napa? Kurang lah kurange pira? Oke lah nek oke repot lah nggawa. Nek genah kurang pira kan karo lah gawakne ngoten. Ngeten. Mengke nek dipun ijinaken nggih. Wong haji lan umrah niku mboten masalah sugih lan melarat mboten.
Ya tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah. Mulane anak wis do mentas, jenenge sawah seprapat gampang dolen separo nggo ngurono. Ngono. Lah anak wis do mentas kok jek geger bingung. Nah, mengke enten Ka'bah, nek teng Madinah niku teng Raudhah, nek teng Ka'bah niku pejokan mriki jenenge Rukun Yamani. Pejokan mriki mengke jenenge Hajar Aswad. Pejokan mriki Multazam. Pejokan mriku rada rono sithik mengke enten napa Makom Ibrahim bangunan setengah niku mengke jenenge Hijr Ismail. Niki sing paling makbul teng pundi? Multazam. Nek Hijr Ismail niku nek iso mung salat 2 rakaat minimal. Nek puniki sing mangmutab napa nggih menika mandi. Nggih, dipun lajengaken. Adam dipun ciptakaken Jumat, dipun deleh teng bumi napa swarga nggih Jumat. Dipindah teng bumi Jumat wa iqamatul qiyamati yaumuha lan dina kiamat niku dipun jejekaken dinten niku. Dinten Jumat. Mulane enek wong teko kapan to kiamate? Kiamate sok Jumat. Orang dek Jumat. Nek dek Jumat wis kliwat. Sok Jumat. Lah Jumat kapan? Lah nek kapan iku rahasiane Allah ngoten. Nggih. Lah sakniki dinten ingkang paling sae niku nek dinten Jumat. Sakniki nek pun Jumat arep apa? Enten amalan-amalan unggulan, amalan-amalan prioritas wonten ing dinten Jumat. Napa ing Aspindah? Sedekah niku ingkang paling sae dinten Jumat. Dinten Jumat sedekah ingkang paling sae niku bar subuh. Nek sakniki usum Jumat barokah. Nek Jumat barokah niku bar Jumatan. Entuk apa ora? Ya entuk wae, ora entuk sapa, ora entuk sapa. Ning tetep gak iso ngalahne wong sing sedekah dina Jumat subuh. Nek Jumat barokah niku nek dideleh subuh masalahe wong sithik. Nek Jumat kan kebak. Nggih. Mriki Jumat kebak. Nek subuh lah salah iku do nandi ora nyangki. Nggih. Jumate budal kok subuh ra budal. Angel kandhanane lah ngono ku ya garek tandurane kok. Nek wong teko ida usul fikih niku al jazaa'u min jinsil amal. Semuanya sesuai amal perbuatan. Ngoten. Dipun lajengaken. Nah, mula nek dinten Jumat niku ngathah-ngathaken sedekah. Nomor kali, Jumat niku paling sae kangge selawat. Selawat ingkang paling sae dinten Jumat, dinten Jumat niku wekdalipun barasar. Ngeten. Nggih. Syekh Ali Jabir Allahumma yarham niku paring nasihat. Dina Jumat niku paling mboten selawat niku ping 300. Nah iso ping 600. Iso ping 1000 jos. Pripun? Nggih njing Jumat selawat ping 1000 no iso mboten? Ora nyambet gawe ngono. Selawat ki sanggon-nggon entuk, sing penting ra ning toilet. Ibu-ibu karo ngoseng-ngoseng rajang brambang Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh. Kula jenengan bersolawat pisan niku Rasul niku bersolawat dumateng kula jenengan niku ping 10 ya ta. Nggih, mila syarat syafaat niku nggih selawat. Sak sampunipun nggesangaken sunah ngeten. Lah melih dinten Jumat napa malam Jumat dinten ingkang paling sae mula enten sunah kula jenengan malam Jumat napa dinten Jumat ken maos surah Al-Kahfi. Ning maos surah Al-Kahfi dina Jumat hadise dhaif. Gitu. Nah nu ganti Yasin. Yasin niku ya sunnah wonten ing malam Jumat ning hadise ya dhaif. Kados piye? Ngese ngenten sosone kula jenengan ngaji rung pati tenanan ngoten sosok niku kaya iya. Iku hadise sahih apa ora? Ngono. Basa gilen ditekoki, "Lah hadis sahih ki apa to?" Ya ora iso jawab ya. Ngeten. Hadis sahih niku napa? Hadis sahih niku ittasola sanatuhu wa adalatu ruwatuhu wa laisa sat matanuhu ngoten. Ittasola sanadu sanad niku napa dalan iki nyambung mulai Imam Bukhari ngantek Rasulullah, Imam Bukhari gurune ngantek Rasul niki nyambung niku jenenge napa sanad. Mengke nek pedhot teng andalan mengke jenenge hadise dhaif, dhaife mung qati. Mung qati niku pedhot teng andalan. Iki karo iki gak ketemu.
enten mudallas, enten musalsal, enten mu'an-an lan salajengipun. Nggih. Lah mengke rawinipun, rawi niku wong-wongane. Niku piyambakipun rawinipun adil niku napa? Piyambakipun nggadahi marwah. Marwah niku napa? Harga diri, keutamaan. Terhormat. Mula nek perawi hadis niku nek napa metu kok omah kok ras randalan, hadise dhaif. Lebih-lebih sandalan mung siji. Sosok niku sandale selen. Sosok niku selen keren ngoten. Ha sosok niku keplek ireng kabeh, sijine sekaware abang, siji sekaware kuning iki piye? Ngoten. Nggih. Sosok niku perawi hadis niku dhaif gara-gara ra kopian metu kok omah. Ngisi pengajian gak kopian jane kan ya ora apa-apa. Ning kan beda. Harga dirinya baik. Jenengan salat niku gak kopian ora apa-apa. Sing ra entuk sapa? Ning beda. Ngoten. Nggih, among tamu. Ora nggo jas-jasan ngono ora apa-apa nggih. Ora apa-apa jane. Ning patute kan sikile diadai jenenge sepatu. Nggih, klambine dirangkepi jenenge jas. Sirah iku yang nganggo kopiah mathuke. Niku nek among tamu ning nggon jayengan rasah. Jayengan kon sepatunan gah. Lebih-lebih kon jas-jasan trimo. Nggih, ngoten. Mulane sing nggon penak niku nggon jayengan. Kenapa? Ngombe iso tambah, panganan iso tambah, kaosan gak masalah. Ngoten nggih. Nggih, dipelajengaken. Walaisa syad matanu, matan niku isi hadis, syad niku nyeleneh maknanipun, hadisipun isinipun niku mboten bertentangan kalih napa hadis ingkang sahih ngoten. Mula niku hadis ma'dhaif niku ijma' para ulama saged dipun ginakaken kangge dalil selama mboten urusan masalah akidah. Ngoten. Mboten urusan akidah. Ning masalah keutamaan boleh. Ngeten. Contoh saya ngeten. Jenengan nate mlebu teng kuburan. Pun dereng? Nate. Berarti mati. Nggih. Oh, duduk kuburan. Oke, sip. Nek mlebu pekarangan kuburan, sendale copot mboten? Lah niku hadise dhaif ya. Ning diamalke para ulama piye ayo? Ketika bayi lahir kupinge tengen diadani mboten? Diadani kuwi hadise ya dhaif ning diamalke para ulama, ngono lho. Mula hadis dhaif niku diamalke ra apa-apa selama mboten urusan akidane, selama keutamaan niku ora masalah. Ngoten. Mula nek malam Jumat nek saged maca surah Al-Kahfi. Nek mboten Yasin. Nggih. Nek mboten malah maca Al-Kahfi rampung jene wektune tambahno Yasin, jene wektune tambahno An-Nisa, jene wektune ngatamne Quran. Ngoten. Nggih. Nggih, niku bahkan dinten Jumat niku rak dinten Id. Hari istimewa. Mula kula jenengan niku kudu duwe baju kebesaran. Sesek baju kebesaran niku napa? Ya klambi kegeden. Baju kebesaran niku klambi sing dienggo wonten ing momen-momen besar, momen-momen istimewa. Lah istimewane kula jenengan niku Jumat ping 4 tambah Idaini, Idul Fitri, Idul Adha niku pakai baju kebesaran. Misal masjid napa masjid jenengan iki? Non? Masjid Nur Rahman, sok Jumat kabeh klambine putih, sorban putih, kopiah putih, matok mboten? Ning sorbane iki wani apa ora, sak ngoten. Sorban iku sosok enteng ora kuat gawe masalah iki. Nggih. Nganggo bathik ento mboten, sing ra ento sapa? Ya oleh ning beda. Beda. Paling sae niku sunnah Nabi niku mboten ing model. Ning sunnah Nabi niku wonten ing warna. Sosok kula jenengan niku tuku klambi, Mbak tumbas baju muslim ngoten. Nggih. Lah baju muslim ki ya kaya ngapa? Nggih. Baju muslim ku ra dikai baju koko nggih. Berarti sing ra koko niku baju kafir. Lah ya no.
Lah jenengan nembungi baju muslim ngeten niku. Nggih. Mula napa sunnah wonten ing pakaian niku mboten ing model ning sunnah teng pakaian niku wonten ing warnanipun. Nganggo jubah ya monggo, ora jubahan ya ora apa-apa. Lha jubah kan klambine Nabi. Abu Jahal yang nganggo jubah iki. Ngoten, Mula wangsul. Dipun lajengaken. Nomor kalipun dinten ingkang paling sae Jumat. Dipun lajengaken. Wa khairu syuhuri lan napa wulan ingkang paling sae nggih syahrul Ramadan. Bismillah. Bulan Ramadan. Ning ngeten. Wulan ingkang paling sae kangge kula jenengan umat Islam niku Ramadan. Nenek wulan ingkang mulia wonten sisinipun Allah mboten Ramadan. Nanti kita sinau to. Syahrul Haram pun. Empun jenengan paling lali. Wong kedusan niku jane wong pinter-pinter ning lalen monggo. Nggih. Wulan ingkang sakral, wulan ingkang mulia Syahrul Haram wonten sisinipun Allah enten kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim inna iddatasyuhuri indallahi itsna asyara syahron fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sak temene hitungan wulan ana ing setahun wonten sisinipun Allah niku enten 12. Saderenge niku nggih tiang Arab Quraisy niku setahun niku gak genah. Bulan niku sok-sok niku 12, sok-sok 13. Dadi gak genah niku. Nah, Islam datang, Quran dipun andhapaken dening Allah, dipun tetepaken setahun niku enten 12 wulan. Nggih, fi kitabillahi wonten ketetapanipun Allah wonten ing Lauhul Mahfuz. Yauma khalaqas samawati wal arda nalikane Allah nyiptakaken langit lan bumi. Minha lah saking 12 niku enten arbaatun hurum. Ada 4 bulan yang dimuliakan. Bulan sakral di sisi Allah. Bulan haram niku maknanipun bilih sak wonten ing wulan niku sedantenipun kesaenan niku ditulis dening malaikat kagem tiyang ingkang lampahi niku tikel tekuk. Contoh ngaji ngeten iki, majelis ilmu, majelis zikir niku wonten ing wulan sanesipun langkung sae tinimbang salat sunah 1000 rakaat. Sik 1000 rakaat jenengan ya kuat. Paling ya ora, nonton prejengane gak kuat. Nggih. Wong Ramadan mawon mriki tarawih pinten rakaat? 11. Gak milih sing 23. Mboten milih sing 36. Kan enten pilihane 11, 23, 36, 40. Ramadan sesuk nyoba sing 40 ngoten wani mboten? Mboten wani. Lah ngopo? Kesel. Lah golek duit setahun ora kesel kok. Nggih, nek kula jenengan kesel nggih kangge nggih menika napa? Salat sunah niku gampang gantinen majelis ilmu. Mula nek Ramadan niku enten kultum Ramadan ngeten niku. Napa nek sunahe, ora nek sunahe memang. Rasul tarweh gak nggo kultum-kultuman. Ning dikek kultum ya ora apa-apa. Ora nek sunahe. Lah nek sunah Nabi niku napa kudu lok dilampahi Rasul mboten kudu. Padahal ngangge kultum. Kultum niku napa? Kuliah 70 menit. Berarti sak jam punjul nggih. Ya iso mengke 70 menit, saged 17 menit, saged 7 menit ngoten. Nggih. Bahkan saged kul masyitum. Ngomong sak gelemu. Ngoten. Iso sak jam punjul niku mengke. Lah,
majelis ilmu walaupun sekedar kultum majelis zikir niku langkung sae tinimbang salat sunah 1000 rakaat. Niku nek wonten ing sanesipun sekawan niki, nek teng sekawan niki tikel teko Selo besar suro Rejab pun kliwat niki pun ruwah pun Saban kok. Ngoten. Nah, ning nek wonten ing sekawan wulan niki niku 1000 tambah 1000 2000 tambah 2000 4000. Dadi ngaji ngeten iki nek wonten ing selo besar suro sak napa nggih menika sak Rajab niku mengke ganjarane linggih sedelok mawon. Niku kaya wong salat sunah ngalahne wong salat sunah 4000 rakaat. Ngoten. Mula nek pas arbaatun hurum niku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, maka sedantenipun kesaenan niku tikel teko. Nah saged sifatipun ibadah, saged sifatipun muamalah, saged sifatipun muasyarah. Napa kemawon? Kula ngati-ati. Ning sedantenipun dosa niku dosane ya tikel teko. Bu. Jenengan gaene rasan-rasan apa sok-sok rasan-rasan? Sok-sok. Nek sok-soki sedina ping pira? Ya sedina ping 4 tok sok-sok. Nggih, sok-sok punjul malah. Nek Ramadan ngono ya nganggo rasan-rasan yo an. Iku dosa. Nek wonten ing sekawan wulan niku rasan-rasane dosane tikel teko. Walaupun diawati awali nganggo bismillah, tetep dosa, ra iso ora dosa. Niku tetep dosane dobel. Ibu-ibu sekalian, majelis rasan-rasan kesempatan injang punika kita awati kanthi kalimat bismillah tetep dosa. Dosane tikel teko niku yo an. Ngoten. Nah, selo besar sura Rajab niku wulanipun Allah. Nek Saban ruwah niku wulane Rasul. Kenapa? Ngeten. Rasul niku nate paring pangandika, Saban itu bulan yang dilupakan oleh umat Islam. Padahal Saban itu bulan napa dipun ginakaken dening Allah ngangkat amal selama setahun. Nek dinten kangge ngangkat amal Senin kalih Kemis, nek wulan kangge ngangkat amal niku Saban. Mula Rasul ngendika, "Lah aku seneng nek pas diangkat amalku menuju Allah, kuwi aku pas poso." Mula Rasul nek pas Saban niku poso meh sesasi. Nyaris hampir 1 bulan ning mboten sebulan. Ngoten. Lah sekawan wulanipun Allah, setunggal Saban wulanipun Rasul. Lah nek umat Islam kula jenengan bulan mulianya itu hari Ramadan, bulan Ramadan. Kenapa Ramadan? Lah niki pembahasanipun. Li annahu anjala fihil Qur'an, amargi napa wonten ing Ramadan niku wulan ingkang dipun ginakaken ngandhapaken Al-Qur'an sik dhewe. Ngoten. Mula gaene sok-sok niku enten peringatan nuzulul Quran. Entuk apa ora? Ora entuk ya ngopo? Ngeten. Nah, dipelajengaken. Mila ngeten, napa kemawon sing disenggol dening Quran niku dadi mulia. Ngeten. Jibril alaihissalam niku dadi makhluk sing paling mulia teng langit. Kenapa? Niku sing ngedunke Quran. Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi sayyidul anbiya wal mursalin sing nampa Quran. Ramadan dadi mulia sing nggo ngedhune Quran sik dhewe. Bahkan teng Madinah niku mengke enten napa? Tanah haram. Tanah haram niku napa? Lemah saira ate dipangan ngono. Mboten ngoten. Nggih. Tanah haram niku tanah mulia. Nek bidal haji napa umroh mengke batas tanah haram tuh mana ada. Maksudipun apa tanah haram niku? Niku tanah-tanah panggenan-panggenan ingkang nate dipun ginakaken ngandhapaken Quran ngoten. Dadi mulia. Lemah nggo ngedhunke Quran dadi mulia. Tanah haram niku mengke kula jenengan ning kono niku ora entuk sak-sake. Ada SOP-nya. Ada fikihnya. Contoh ngeten. Ora entuk muni elek.
ora entuk rusuh. Nek nemu barang ora entuk dijipuk. Nek sanesipun tanah haram kan oleh, ngeten. Nek pembahasan fikih mengke jenenge luqathah. Luqathah niku nemu barang. Lah nemu barang niku rak modele 3. Enten nemu barang, nek barang iki panganan, nek randang dipangan malah bosok napa mambu ra kedasat mubadir, mula ndang jubu endang panganan. Sal, subuh mulai ke masjid ning ngarep omah ngono, enek jiglok gethuk sak buntel. Kene ra dijipuk, engko malah mambu, nek gak totol pitik ra kedasat. Mula ndang jubuken panganan gak apa-apa. Dipangan tekwe bakule bali. Kok gethukmu kaya jiglok ngoten. Nah, nek njaluk ijol-ijolono. Nggih, wis baca dipangan, ayo ijoli, diijoli. Nek ra njaluk diijoli, anu wis dipangan, oh ya wis dipangan dadi rejeki. Ngoten. Niku nek panganan. Nek kula jenengan nemu barang, barange barang mati. Contoh mulai ke masjid subuh rung pati padang jek rada repet-repet teng Sandek jembatan niku enten dit 100.000. Jipuk mboten? Jipuk 100.000. Kantongi mboten? Kantongi. Lah teke sapa? Lah niku. Ngeten. Nggih. Niku kudu dikelangne. Nek sampean jipuk kewajiban ngumumne selama setahun. Enggak, niku legan golek momongan memang. Nek wong aku kekno nek ra wong aku kene setahun nggonen. Ngoten. Lah nek kono ngapusi urusane kono. Ngoten. Niku barang mati. Nek barang urip, misal sore nutup kandang, kowe nek babon iki kintil jagone dhewe. Iki babone sapa iki? Kudu ditekokne sapa sing duwe. Ternyata ra enek wong ngaku ya wis sopenono. Dadi 20 enek wong goleki pitik. Kekno. Kabeh yo yo teh sapa? Wala. Nggih. Ten niku pikir ora enek babon kintil malah dibelek ora ngono. Teh sapa? Sosok malah nganyelke rezeki anak soleh dosane dobel malahan. Siji sampean jipuk barange liyan, loro ngaku wong soleh kuwi mau. Ya wong soleh mbuh-mbuhan kok malah ngaku wong soleh. Ngoten. Ning nek engko dijipuk sing duwe kekno, nek dijipuk separo sing separo berarti rezekine kula jenengan. Nek jipuk kabeh ya dikekne. Lah kula jenengan bagian apa? Ganjaran. Pilih ganjarane apa pilih pitike? Napa pitik sak ganjarane? Aja malah dosa. Wah dingone malah dadi 20 jipuk kabeh jan bangeten malah dosa neh. Ning nek nemu wonten ing tanah haram ora entuk dijipuk niku. Niku fikih ngeten niku. Bahkan ngeten, tanah haram niku meden. Guru SMP Negeri Masaran. Sapa ora tak omongne niku pas tindak haji. Niku piyambakipun panggih kalih tiyang Afrika. Nek krungu wong Afrika itu bayangane jenengan pripun? Wonge wireng kae. Janges. Lah sing bu guru niku wau, niku namung batin, namung ngoten tok jane. Ning kalimat ngeten niku maksudnya piye? Wong tek ireng men, kan ngoten nek ditutupne. Gandeng niku teng tanah haram, bayar kontan, wetenge dadi lara gara-gara niku. Lara wetenge mlebu ning toilet, mlebu bleng toilet niku regetan tok bali metu neh. Wong liya mlebu resik. Wong liya metu kono mlebu, reget meneh. Kono metu wong liya mlebu, resik neh. Akhire ngantek stres mampet wetenge lara mlebu ning nggon toilet regetan tok. Akhire dikoki karune kepala regu. Mbak sampean ki ngopo to? Kok mlebu metu kae mumet ngono. Ngene. Ayo sampean mau muni apa? Kula mboten muni napa-napa. Sampean batin apa nek niku? Anu kula wau namung batin wong Afrika lha ngopo? Kula namung ngeten tok jane. Lah, ngeten niku kan ngenyek. Oh, hati-hati. Ayo diistighfari. Pokoke nek ning tanah haram aja rumangsa sugih, aja rumangsa resik, aja rumangsa tiyang saleh. Lah itu.
Inna akramakum indallahi atqakum. Nek teng mriku bayar kontan. Ngoten. Kancane tambah nemen. Ajeng tawaf niku roh wong Afrika. Ndonga ya Allah kula mang tebene kali tiyang sing ngeten niku. Oh, malah ruwet niku. Tawaf ping 7, sa'i ping 7 niku malah diuyel-uyel wong ngeten niku malah. Ngoten. Mula ngati-ati nek teng tanah haram niku. Nggih. Kenapa? Niku tanah sakral ingkang nate dipun ginakaken kangge ngandhapaken Quran. Ngoten. Bahkan khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Sak sae-saene sampean kabeh wong sing gelem siji sinau Quran, loro sing gelem ngulang napa nyampekne Quran. Mula kula timbangkan ngisi ngenten iki kula pilih ngrungokne. Dina tutupne kula tak melu ngrungokne. Lebih mulia sing ngrungokne masalahe. Wong gelem ngaji, gelem ngrungokne pengajian niku rumangsa reget pengen diresiki. Salah pengen dibenerne, orang ngerti pengen didunungne. Niku sing gelem ngaji. Nek sing ngisi pengajian nek gak ngati-ati, kalau pinter-pinter dhewe sombonge ra umum nek gak ngati-ati ngoten. Mula dengklongkas ngati-ati. Ramadan niku sok-sok niku malah nggon napa masjid niku wong nggo pameran tok. Enek sing pameran retorika ilmu ngisi, enten sing pameran ketaatan, enten sing pameran bondo. Nek gak ngati-ati ngeten niku. Mula hati-hati njogo ati. Ngoten. Nggih, dipun lajengaken. Dipun lajengaken wa fihi Lailatul Qadar. Wonten ing Ramadan niku enten Lailatul Qadar. Ingkang Lailatul Qadari khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar niku langkung saya tinimbang 1000 wulan. Asbabun ayat niku Rasul paring kisah dumateng sahabat. Bilih dhisik ana ing Bani Israil niku enek wong ibadah 80 tahun blas gak maksiat pisan-pisan. Sahabat gedhe-gedhe, kok iso ya? Ngibadah 80 tahun blas ra maksiat. Lah kula jenengan iki lho, ngibadahe maksiat tok. Contoh kula jenengan salat. Ketika kula jenengan salat ngadeg jejeg niku kon ngulati nggon sujud. Ning kan yo gak gampang. Ha sosok niku ngliriki apa-apa. Imam niku nek bar salam sunahe ngadep teng makmum. Pejokan kono mburi dhewe iso ngulati imam kok. Kekhusyukan salate kula jenengan niku pandangan mata sik dhewe. Mula nek wong kok nglirik napa mengo niku dilongi ganjarane. Sing nyolong niku setan. Mula nglirik kali mengo niku hasil curian setan, kajenge kula jenengan salate ora genep ganjarane ngoten. Ketika ngadeg ngulati liyane sosok malah ndangak ngulati apa-apa. Ketika ruku niku dadi nek ngadeg ngulati nggon sujud. Jo pindah nanti-nanti. Ning sosok ya repot ngulati nggon les sujud, maju sithik munggah sithik enten tulisan sarung Samarinda. Lho. Diwaca mboten? Nek ra diwaca roh, nek diwaca salate kula njenengan kelong ganjarane. Repot niku. Nggih. Ketika kula njenengan ruku, niku ken nyawang ngarep jempolan sikil. Nek ngulati nggon le sujud sirahe metongol ngeten. Padahal nek sujud nek ruku niku kudu rata, mula leh ngulati ngarep jempolan sikil. Ketika kula jenengan lenggah tahiyat niku kon ngarep ngulati ngarepe duding niki lho. Mula sok-sok enten sing diubahne nika. Diubahne entuk apa ora? Diubahne ya entuk ora ya ora apa-apa. Lah sing bener sing ndi? Kabeh bener, sing gak bener sing gak salat. Ngoten. Niki. Lah wangsul niki ngibadah 80 tahun blas ra maksiat. Maka Jibril mandhap paring pirsa dumateng Rasulullah Muhammad. Umatmu nggumun enek wong ibadah 80 tahun gak nggo maksiat padahal wis medun kanggo sampean khusus sampean sak umatmu ana ing sak wengi ingkang wengi ki mau luwih becik tinimbang 1000 wulan. Nek 1000 wulan niku 83 tahun plus petang sasi. Nek mau rak mung 80 tahun. Iki 83 plus petang sasi. Ngoten. Bismillah. Ning masalahe ngeten, pun tau entuk napa dereng? Pripun? Lah golek apa ora? Ora golek entuk apa ora?
Ngeten. Ning ngeten. Masalahe Lailatul Qadar niku rahasianipun Allah. Ngeten. Kalimatipun sahabat Umar, innallaha katama ridho fit taati wa katama suhtu fil maksiyati wa katamal mauta fi umurihi wa katamal lailatul qadari fi lailatul ramadan. Ngoten. Sak temene Allah nyimpen merahasiakan keridoannya itu di dalam ketaatan. Ning ketaatan sing ndi gak diomongne. Nggih. Sekelas Imam Abdurrahman As-Sibli, ulama Baghdad. Niku piyambakipun nate ngimpine mati. Kalau ngimpi diceritakne Mas, sing ngimpi iki ulama. Nek sing ngimpi Nabi niku jenenge wahyu. Nek sing ngimpi ulama niku jenenge karomah. Nek sing ngimpi kula jenengan niku ndek pengangen-angen ra kelakon-kelakon. Nah, akhirnya dadi ngimpi. Lah niki ngimpine mati jala ayo. Jenengan pun nate ngimpi mati napa nate? Ra dereng. Ora pengen mati kok pengen ngimpi mati. Nah, akhirnya gak ngimpi. Lah nek ulama niku piyambake ora wis kangen Allah. Sebegitu dekat hubungannya dengan Allah, ngantek pengen ndang ngadep Allah niku pengen mati. Niku ora mati-mati. Niki akhirnya ngimpi mati. Lah mbasa wis mati, ngimpi ning mati ditekoki. Bima wajadtu ilayya. Kowe ngadep aku Allah nggawa apa? Lho nggih kula beto salat wajib kula kalih salat-salat sunah, salat dalu ngeten niku no. Apa rumangsamu ditampa? Kuwi lah nek poso wajib karo poso sunah kula ya urung ditampa. Lah nek sedekah wajib jenenge zakat karo sedekah sunah ya urung. Haji kali umrah lah urung. Lah nek kabeh ra ditampa terus piyun? Ngene. Kowe kelingan apa ora? Kowe ndek ben tau mlaku-mlaku ning kota Baghdad to. Enek anake kucing kuwi jenenge cemeng kecemplung kalen. Cemeng kecemplung kalen. Bahasa Inggrisnya napa? Jedidil. Nggih, jedindil nggih. Lah, enek anak kucing cilik niku cemplung kalen. Ya Allah, cah ki mesane. Diangkat, didusi, dipelapi, dipanasi ben anget mesakne. Lah, mesakne marang cemeng niku wau ndadosaken abeh amale niku ditampa. Mulai enten hadis irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kowe welas marang sing ning bumi bakal welas marang sampean sing ning langit. Ngoten, mula aja jagakne salate kula jenengan salate cek nyambi maksiat ngelirik kono ngelirik kene. Wong sedekah kadang-kadang diujubne. Diujubne pripun? Ngumun karo awake dhewe, wong rung karuan. Ngoten. Mula aja ngremehne amalan-amalan sing dianggap sepele ngoten. Wa katamassuhtu fil maksiyati, dirahasiakan napa kemurkaannya dalam kemaksiatan. Kemaksiatan sing dira diomongne. Mulai enten kisah seorang wanita soleha mlebu neraka gara-gara kucing, ada pelacur masuk surga gara-gara anjing. Sing wanita soleha niku enek kucing meang-meang sebel, lebokne kuamar kuancing antek mati. Sing pelacur piyambakipun ning panasan mlaku, kengelaan mlebu ning sumur ngombe ning jerone kemudian munggah teko dhuwur enek napa segawon niku ngelak kepanasan bacake mesakne medune nggo sepatune diadahi kon diombene segawone mesakne segawon niku wau kasihan kepada anjing tobatnya diterima akhirnya dia masuk jannah. Jo ngremehne masalah-masalah sepele. Wa katamal mauta fi umuri lan merahasiakan kematian itu di umurnya. Nggih. Bisa. Pun apa lanjut? Nggih. Isa kan kono, kene urung. Kapan kematian itu tidak disampaikan. Ning genah mati, genah ning sok kapan sing gak genah. Wa katamal lailatul qadari fi lailatul ramadan, dirahasiakan malam Lailatul Qadar itu di salah satu malam Ramadan. Kapan gak diomongne? Iso 17, iso 21, iso 23, iso 20, iso 17, iso 29. Jumhur ulama 17. Nek jumhur ulama hak prerogatif dia gadanipun Allah. Ngoten. Wapi nek Muhammadiyah karo pemerintah posone gak bareng. Oh, bendina iso ganjil, bendina iso ganep. Lah terus piye? Ya ora piye-piye. Ngoten.
Cuman cirine nek malam Lailatul Qadar niku kula jenengan kok ngamal pisan maca Quran apa salat tarawih kuwi kaya wong salat 1000 tahun. 1000 bulan. Ngoten. Mula aja nyepelekne. Syarat pikantuk Lailatul Qadar niku maghrib dan isya selama Ramadan nang masjid berjamaah bersama imam. Gotang pisan, mbuh. Ngoten. Mulai iman sosok niku nek Ramadan niku mesti ngarepan ki tambah terop. Nggih ta? Ora sedeng. Iki pekan pertama, pekan kedua beda, copot pisan. Ngoten. Nah, salah satu ciri yang lain nek pas Lailatul Qadar ngeten niku, nggih, niku banyu laut ora asin. Lah wae ana siji sing kon ning parang titis, malam selikur, "Weh, asin apa ora? Asin." Ah, turu wong, asin kok. 23 ngono ae, asin apa ora? Asin. Jek asine, turune ngono. Lah kuwi mung ra golek Lailatul Qadar mung malan urusan asin tok niku ngoten. Nggih. Mila monggo niku rahasianipun Allah. Dipun lajengaken. Nggih, mriku kajeng adan. Mengke adane awake dhewe rada keri, rasa nganggo salat sunah, langsung salat ngoten nggih. Nggih ngoten. Dadi majelis ilmu niku lebih penting daripada ibadah sunnah. Ngajine diundurke sithik, mengke adan langsung qomat. Lah nek jenengan anu salat sunah barang niku masalah. Dipun lajengaken. Wa fihi asyamul wajib. Teng Ramadan niku mulia kenapa enten poso wajib. Poso sing gak bedane kabeh wong cilik gedhe nom tuwa lanang wedok gedhe cilik kabeh poso. Sugih melarat poso. Cilik-cilik kon poso latihan. Ngoten. Sing wong tuwek-tuwek wis gak iso poso mergo gak kuat mbayar fidyah. Enek wong lara nek nggo poso ora kuat tur ketoke penyakite kuwi harapan sembuh kecil mbayar fidyah wae. Ning nek mung lara iso dienggo poso, ya poso. Ora poso ngapa, Mas? Aku lara. Lara apa? Panu. Ya, panu ora poso. Piye? Poso. Nggih. Ngaten. Ibu-ibu ingkang hamil lan nyusoni poso apa ora? Ya kuat apa ora? Nek gak kuat, fidyah napa qada? Qada. Nek qada ndak rekasane. Nek fidyah kepenaan. Lah terus piye? Fidyah karo qada malah. Lho, kok mbah apot? Ora. Wong siam niku kejujuran, tak mampu atau tak mau. Ora kuat, ora niat. Ngoten. Lah nek poso niku mlebu ning kamar mangan sapa sing gagas sajane? Ning kan melatih kejujuran. Mula ibu hamil sing rale nyusoni nggih ngoten. Tahun ini bisa hamil ora kuat poso. Ora poso kabeh ngoten. Lah sesuk menyusui. Tahun sesuk neh hamil neh. Sesuk neh nyusoni neh. Ha niku ndek anak 6, 12 tahun ra poso lho. Ngeten. Mula nek ibu hamil kalih sing nyusoni kuwi poso apa ora? Ngeten. Pokoke benesuke melu sahur. Engko nek kuat ditutuk teko magrib ya teko magrib, gak kuat medhot sore bayar fidyah. Sesuk ngono neh, sahur neh. Kuat teko magrib ora kuat sore bayar fidyah. Lah engko diitung, lek bayar fidyah ki ping pira berarti utange semono kuwi. Tahun sesuk nggih ngoten. Nah, ning ditulis dieling-eling utange pira? Diutang kok ngemplang. Nggih. Niki sing diutang dan dadi sahur, selak poso runyah utang. Masalah niku. Nggih. Nah, utang poso nunggak jenenge utang duit, wah ruwet niku. Nah, mengke ampun manupos wis gak hamil lagi, tidak menyusui lagi, mengke piyambe pun agek kodok nyarutang. Lah, urung rampung kok wis mati, wis dibayar fidyah. Ngoten. Masa nek langsung fidyah kepenaken. Nek kodok ndak rekasane. Mula sementara dibayar fidyah sik, sok mbenek memungkinkan nembe kodok ngoten. Tak mampu atau tak mau, niat apa ora kuat ngoten. Ora kuat apa ora niat ngoten. Ngeten. Niku poso niku unik masalahe. Malaikate gak iso nulis ganjarane kok. Oke, masalah kejujuran masalahnya. Ngoten. Terakhir, wa fihi wonten ing Ramadan ugi, nggih. Wa thawabun nafli, nggih. Li anna thawabun nafli fihi ka thawabil fardhi. Sedantenipun amalan-amalan sunnah sing teng Ramadan diganjar amalan wajib. Contoh
rakaatani qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Rong rakaat sadurunge subuh kuwi luwih becik ana napa tinimbang donya sak isine. Niku nek di luar Ramadan. Nek pas Ramadan ganjarane kaya salat subuh. Lah pira ora iso diitung. Ngoten. Enten amalan sunnah sing mesti kula njenengan kabeh seneng. Napa? Mengakhirkan sahur, menyegerakan buka. Mulane adzan magrib ndang buka. Rasa kemaki, sing aku sak jam kas, alah kemaki men. Ngoten. Wong buka entuk ganjaran wajib kok ngoten. Penutup nomor 3. Wa khairu a'mali as-shalawatul khamsi li waqtiha, lan amalan sing paling becik nggih menika amalan salat 5 waktu di waktunya. Salat gangsal wekdal teng wekdalipun. Maksudnya piye? Ngeten. Wekdal salat niku ora enten siji wekdal haram, loro wekdal wajib, telu wekdal abdol, papat wekdal sunah. Wekdal haram kliwat. Nggih, kliwat ngeten dosa niku haram. Ning walaupun kliwat ya kudu dilakoni. Walaupun dosa. Wekdal wajib garek 5 menit. Di 5 menit iki ndang salat wajib masalahe. Ning aja mbok cepetne. Ora rasa mbok cepetne salat wis cepet kok dicepetne. Ngoten. Lah mengke nek enten azan lan iqamah teng masjid niku wekdal ingkang paling afdol. Bar salat jamaah rampung ngantek wekdal wajib wau niku wekdal sunah. Ngoten. Sing sunah gak iso ngalahne sing afdol ngoten. Cekap lersipun saking Allah, lepatipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged panggih kesempatan candhaipun. Nek mboten panggih teng donya mengke kelompok milih teng swarga nggih. Ngaten. Tiyang pokoknya nek nate mlumpuk kebecikan sok ben dilumpukne nang nggon sing mulia jenenge swarga. Ning nek dapuk mlumpuk sing elek sok ben ya mlumpuk neh ning neraka. Contoh kalakoe wong main. Mlumpuke wong mendem niku sok ben mlumpuk neh ning neraka ngono. Mula kula njenengan sering-sering mlumpuk wonten ing jamaah salat, jamaah pengajian, jamaah dzikir, njing ben mlumpuk teng swarga ngoten. Kita akhiraken kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.